Gusti Allah, Gusti, katanya gue wisah, wisuh, wisah, wisuh, bay, is mangane kapan, lho? Kayak uang kau nengok mah, hey, jari ini rai untuk metu, nek lockdown, onok corona, nek kau nengok mah terus mangane piye, tak takon, is beras entek, gula entek. Minyak entek, gas entek, sembarangnya rendek kabeh, tapi wong kono nang omah terus ae. Jare nenek bantuan, usik-usik sing sabar wis kurang-kurang. Wis tak takon. Terus kon kudu kon piar nyambut gawe, dalane tutupi kabeh, tokone tutupi kabeh. Kantore ya ditutup. Wis arep kudu kon piye? Semua ditutup tapi kon nang omah kek bantuan ra enek. Yo nek pegawai negeri ngono malah enak kerja di rumah panggah bayaran. Ora telat enak tanya pegawai ning omah tapi bayaran enak. Lah kene swasta buruh. Wis tak takok kudu kon piye? Ora ana duit bayaran, ora ana apa-apa kon ning omah tapi bantuan ra enak. Iki kok akhire enak wabah kelaparan. Lebih parah teko corona. Ya, wabah kelaparan iki ngusuk. Wis. Kecuali ya roh kon sabari roh sabar yo sampe suwe sabari roh tapi ora kurang yang sabar gek ora teko-teko sik ono pirang triliun teko dhuwur jebret istilah roh to. Nah kudune sampe yo wis dulur-dulur kabeh tak omongi sakne wong sing wong buruh terus swasta iki sopir opo nek sopir kon ming wisah suwe tapi di pame iki ndi berase ndi ya wis bener nang omah lho nang omah sampe pirang-pirang dino opo ora mangane kok ndi wis tak takok tulung ana wong pemerintah tulung